Todok, todok, tunggak. Tanjung. Dalang sik. Oh iya iya. Oh lah pemain teh ya-yaan ngenteni dalange. Dalange. Lah kowe kuwi nek yo rono. Lah kuwi urung Sik. diceluk kok. Iki lho, aku ki lak nang kene iki mau ki ya setan kowe nang kene aku ning kene iki tek yo ngawur. Wedhus sik. Kene aja tenanan ngene. Ora tenanan kualik kok. Hah? Kok ganden kualik. Lah ora ngerti salahe wong kowe ya langsung mapluk kok. Oh ya lara tenan Aku ki nuthukku ya arep ngene kan Lara. Lah terus duduke piye? Kowe ganden kok diwalik ngene kruthuk. Kowe dalange. Iya nganggo dalang. Langsung mapruk Nganggo ya dalang kok ngawut ae. Engko nggo nujes kok iki. Todok, todok, todok. Kacarito. Ana ing tlatah Mataram. Wonten untran-untran. Patih Rudo Paksa. Sida paksa. Iya, Sido Paksa. Rudo paksa. Dalang lali. Ade. Andem tresno kalian Sri Tanjung. Dalange nek pekok Ranto. Iki ki ora andum tresno. Iki ora andum tresno. Iki patih iki ki nesu mergo bojone didakwa selingkuh. Wah, Wah, dalang pekok, dalang pekok. Iki kepiye? Sorry, Gati. Wah, dalange koclok. Toprake morak-marik cara ngene iki. Kocrat kacerita. Kocap kacarita. Kok ganti ta saiki? Kocap kacarita. Ayo kocap. Kocap kacarita. Lah, Kita lihat di TKP. kowe iki jane iso ora to? Lah ngono le lekas. Kok TKP. Menika ketoprak kalampan tahu bulat. Iya. Todok, Wis kowe ndang gek rono ndang anyak Todok. seladan. todok. Tanjung. Wah, penontonnya tambah. Sik. Lah genah Tambah pendapatan. Tanjung. Aku sing teko Tanjung. Tanjung. Alah cangkeme lho. Engko sik ngono tak mapan sik ngono bengak-bengok. Aku mapan sik kowe lagi celuk-celuk ngono lho ndang. Kok ora kaya padatan yen aku lagi teko, aku rawuh terus mbok sambut iki kok beda karo padatan Tanjung. Lho Kang Mas, panjenengan kondur Kang Mas Patih Kang Mas. Kula sampun kapang dumateng panjenengan Kakang. Iya. Nanging kowe katresnanmu lamis karo pun Kakang. Panjenengan ngendika menapa menika Kakang? Mulakno ora kaya padatan Nyolowadi yen sliramu karo pun Kakang wis beda. Kenapa aku teko ora mbok sambut?
ora mbok bagekke. Aja mider ae nek kono ya kono nek kene ya kene ngono lho. Iki panggung kok. Oh munyer ae iki. Ora apa-apa iki panggung kok. Ketoprak kok ngececer ngene terus. Ya ora ya rono parene mubenge kaya pitik arep memeti engkok. Lah ngertian pitik ngono kok kowe randang dodok. Plenyek. Nuwun sewu, niki Laden ampun wira-wiri ten panggung nggih. Niki ganggu TKP Mas nggih. Medale mriko. Tanjung. Kados pundi Kang Mas Patih? Kowe ngomong apa marang pun kakang? Kowe tresna karo pun kakang, kowe kangen Injih Kakang. karo pun kakang. Kakang Mas. Kula kapang dumateng panjenengan Kakang. Panjenengan boten Loh. kondur-kondur Kakang. Lemane wong lanang ki ya ngene iki. Hop. Adegan untuk anak usia 17 tahun ke atas. Kecil silahkan tidur dulu ya. Lanjut. Sing marai gogloh wong lanang kaya ngene iki. Kados pundi Kakang? Mbok nesu galake kaya ngapa yen wis kowe suwita ning ngarepku kene bakale aku gogloh Tanjung. Kados pundi Kakang menapa panjenengan ngersakaken dalem petek Kakang Mas? Nanging apa-apa samudana Tanjung, samudana. Tresnanmu ora tuhu sing lairing batin. Loh Kang Mas, panjenengan menika Ora tak sing pareng ganggu kowe kuwi. Iki jane nggon wase lho. Nggon wase Lah nang iki panggung wira-wiri kan kita. ya gen. Lah iki nggon syutingan isine geger tok. Jarep kaya ngapa iki wis adegan wis disyuting lho. Oh iya. Lanjut kan. Tanjung. kados pundi Kakang? Pawarta sing tak tampa, kabar sing tak tampa. Kowe arep ngaku tresna, aku ora percaya. Leripun kados pundi Kakang? Leripun kados. Lah utang terus terang wae Tanjung. Ora sah mbok tutup-tutupi. Kabar sing tak tampa, kowe selingkuh karo wong lanang liya. Kang Mas, panjenengan kados mekaten dakwa kalih kula Kakang. Nah, Anya. Kula mboten selingkuh Edi Kakang. ra kuat. Kula mboten selingkuh kalih sinten kemawon Kakang. Kepiye? Kula terus Kowe arep kaya ngapa pun Kakang ora bakal percaya. Ana apa? Tamune ganggu. Lagi adegan ngene kok malah. Wah, aku harus memperhatikan aku. Terus lanjut. Sik maraimu medalange. Piye Tanjung? kula mboten selingkuh Kakang. Kowe ora selingkuh. Mboten Kakang. Wirya. Ngono kuwi malah kowe iki sing ganggu nutupi nggonku pramen. Brengosku tak gua. Waduh mlebu sop. Dirungmu. Anu nuwun sewu. Iki usul. Among tamuke pindah kono weh. Yo. Lah kok malah ngusir sing di omah lho. Ya. Mbah, lagi mlaku alon-alon. Gendang, Mbah. Iki prahmet lagi adegan ape malah. Lah kudu wira-wiri. Garek les lho, garek les lho. Ayo, mulai. Roll action. Piye? Tanjung. Kakang Mas, panjenengan ampun dakwa kula kados mekaten Kakang. Kula tresna dumateng panjenengan Kakang. Kula tresna dumateng panjenengan Kakang. Munia pisan kas Tanjung.
Ngopo? Nangis tenan. Ora, kowe nangis tenan tambah Pak Pur. Piye? Kowe tresna tenan. Kula tresna dumateng panjenengan. Ah, Kakang Mas. Woi. Kula tresna dumateng panjenengan. Kula tresna dumateng panjenengan, Kakang. Aku nangis tenan. Asik lekas patu. Yes. Tanjung. Yes. Arep kowe sedina nangis ping 1000 pun Kakang ora bakal welas. Ora bakal aku kei pangapura sliramu. Keprok. Kowe nyidrani apa sing dadi katresnanku. Lanjut. Pleng keprok. Kakang, panjenengan ampun tuga dateng kula, Kakang. Aku Panjenengan ampun tuga kula tresna saestu dumateng panjenengan. kowe selingkuh karo hati kromo ya ora? Mboten, Kakang. Mboten, Kakang. Tulung panjenengan menika. Keprok. Panjenengan ampun kejem dateng kula, Kakang Mas. Wong lanang kejem kaya ngopo? Mergo kowe sing jalari. Prok ndase. Tresnaku tuwus lahir terus ing batin. Prok ndase. Yes. Paman, Iya. Ndawuh Patih. apa bener pawarta iki sing tak tampa yen Tanjung sakjroning aku ngemban dawuh sangga hati krama? Ngoten. Lah, nglebokne lanangan liya selingkuh karo wong lanang liya apa bener? Sekiranya begitu, Loh. Sing tak percaya tak kon nunggu kowe wis ngomong yen kowe nglebokne lanang liya kowe selingkuh Tanjung. Guru. Kowe arep ngomong apa? Sik, Teh Patih. Aku ngertine guru ndrup tok, nek mlebune ora ngerti aku. Guru ndrup tok ngerti, nek mlebune ora ngerti aku. Sing baku nglebokne lanangan liya. Ya urung mlebu banget ning Yen nganti kabar iki pawarta ki ora bener suwek cangkemmu. aja cangkemku gur siji tok suwe. Enggak bisa begitu. Omong apa eneng iki? Ono ya gur Sing jujur, ngertine mau ndrup tok urung mlebu banget lho ya. piye Tanjung? Aku wis tambah percaya omongane petak iki mau. Yen kowe nglebokne lanangan liya. Kang Mas, monggo panjenengan dahar atur kula, Kakang. Pro biasa, pro. Panjenengan dahar atur kula, Kakang. Menawi panjenengan boten pitados kalih atur kula, Kakang. Ngliwati panggung kok. Kepiye? Kowe arep omong apa? Aku wis sedih nyawang kowe. Kula badhe matur dumateng panjenengan, Kakang. Omong Tanjung. Monggo panjenengan percaya kemawon kula, Kakang. Ananging kula nyuwun dumateng panjenengan menawi samangke rah kula menika ambetipun amis ateges kula selingkuh, Kakang Mas. Ananging menawi mangke Enek apa paman? Stop sih. Iki kowe ora men nek pemana kan dalange. Ah, Mandek ya mandek biasa. iya. Ada permintaan dari Mas Agus dan Pak Pur bahwa kurang keras. Adekane. Ya, Wah, jadi iki kurang kurang. keras. Oh iya. Jadi kurang begitu memukau. Kurang menjiwai. Jadi nek iso gelungannya langsung yes ngono. Jadi kurang menjiwai. 100.000 masalah. Tanjung. Pak, Sik. mang golek main nendang. Aku ngene wis keloro-loro kelingan lakonku dhewe kok. Sik. Roll action. Piye Tanjung? Kang, Piye? Omong apa? matamu aja ngono kuwi aku. Oh, ben iso menjiwai kok. Kang Mas, Ora usah nyeluk Kang Mas. Dina iki aja nyeluk Kang Mas. Aku wis sedih nyawang kowe. Iki Kurang. piye? aja tenan. Kurang. Ndas. Eh, Ndas.
Yo, cok. Pak, hitungane ki engko piye jarek kudu ngantek suwek lho, Pak. Tenang, jarek. Kuwi juragane 250 lho, Pak. Kuwi juragane Nagajati. Lah mau gawe opo iso? Kowe arep njaluk bela sapa? Arep njaluk bela sapa? Pak Bos. Arep Pak Bos ora iso belani sliramu, Tanjung. Kowe bakal sirna, Tanjung. Obat saya sendiri. Buat ibu sendiri ora bagi-bagi. Iya, Wah, Pak. berarti ini tadi buat petak sendiri. Yes. Lah piye? Piye? Lah aku ki sing kaya ngene iki apa ora ketok bagian. Aku kan dalang, pelakon. Lho ngono. Kewalik. Oh, goblok, kewalik. Tanjung. Duwite gorene Tanjung. Piye Tanjung? Bali, bali. Aja golek bela. Iki urusan intern keluarga. Panjenengan ampun galak kaya ngoten dumateng kula, Kang. Sadurunge tak percaya kowe arep ngomong apa Tanjung? Nggih kula nyuwun dumateng panjenengan, Kang. Yo. Mbok pilih panjenengan mangke merjaya kula rah kula amit-amis. Ateges kula selingkuh kalih bos sejati. Ananging menawi samangke rah kula menika ambetipun arom ateges kula setya dumateng panjenengan, Kakang. Kakang Mas. Sadurunge tak percaya yen kok rahmu anggondo amis kowe selingkuh, yen anggondo arum kowe ora selingkuh. Setya dumateng Arep dadi kaya ngapa Tanjung? Aja kurang pangapuramu. Aku wis ora sudi nyawang kowe, kowe kudu sena Tanjung. Nggone atos ram jaman-jaman. Pindah kono nek ngono. Apa wong mati kok alian? Kowe kudu Mengke 100 neh lho, Pak. Wong arep mati kok njaluk duwe. Golek enggon, lingkur apa lingkur apa? Mati lho tadi gue kene, mesake wong nggon adan yang ngene. Tusuk sik ngadeg sik. Oh, urung mbok jus ah? Urung. Aduh, Kakang. Durung. Wong urip kapan-kapane Action sik, roll action ngono. Oh, kaya sing ngendang wae. Siap. Roll action. Sena kok Tanjung. Hei. Dalange ya asline iki bajiruk ternyata. Lah ngapa? Lah dinggat. Ora Patih. sida. Ini sudah terjadi. Saya tadi kan ada perkataan, nek darahnya berbau amis berarti selingkuh. Selingkuh. Kalau berbau harum tidak selingkuh. Tidak selingkuh. Saya cek dulu. Loh, kok mambu lengopet? Irunge gitu. Kok irungku sing bosok? Nang salah keju. Kae mau ngomong piye? Yen hanggondo arum, Hanggondo arum berarti ora selingkuh. yen gondo bacin utawa amis, Selingkuh karo Nagajati. Aduh, Kakang. wis mati kok. Mati to Istan. Loh. Hanggondo arum. Tanjung. Aku sing kleru. Tanjung. Aku sing kleru, aku sing luput. Aku rusak. Tanjung. Aku sing kleru Tanjung.
jaman sik urip mbok sia-sia. Apa mati kok wira-wiri arep golek jet banyu. Kowe wis cek mati kono. Arep kaya ngopo tak tangisi aku njaluk Pak 100. Iki ditutokne sik. Wong mati kok jek mikir dit banyu. Lah iya. Aku sing kleru Tanjung. Yen kowe iso urip neh bakal tak mulyakne, ora tak sia-sia. Tanjung aku sing kleru. Masa tak percaya getehmu hanggondo arum. Tanjung. Tanjung, aku njaluk pangapura Tanjung. Kowe urip neh Tanjung. Perselingkuhan mengakibatkan rumah tangga menjadi bubar. Jadi jangan lakukan itu. Ini pesan moral dari Bang Nabi. Brengosku hilang. Ora sanggup brengos. Wis patut ngono. Tanjung urip neh Tanjung, aku njaluk ngapura. Tanjung, Tanjung, Tanjung. Ini hanya sandiwara biasa. Jadi jangan dilakukan di rumah karena dilakukan oleh para profesional. Jangan lupa saksikan di rumahnya Lek Tumini. Ini hanya fragmen. Jadi Iki perdine urip bebrayan aja gampang kena swara njaba. Dadi ya diselidiki sing kanthi sing tenan. tenan. Ora groca-gusu nampa pawarta apa kabar sing ora Bener. Mula keluarga kudu dilandasi saling percaya. Jujur, itu sing penting, ya. gandeng iki wis wujude urip meneh. Heeh. Dipindahne neng gubuk wae. Ya, gubuk asmara Mbak Uut Salsabila saking Gunung Kidul. Kanca-kanca dinasti ya, Cak. Gubuk asmara saking juragane Pak Pur nggih, Pak Pur nggih. Yo, Cak. Oh, kali yuk. Oi, oi. Utluk bes. Juragan niki agi awal lagu Gubuk Asmara iki wis diparingi meneh lho Mas. Sapa ngerti Bu Tumini, Mbak Uut menika penyiar TV Jogja.
Itu yo gen ngerti kok sapa kirim-kirim lagu iso. Oh nggih, matur nuwun dawuhipun nggih Bu Mini. Ya. Jan marai tuman sawan rene ya Mas ya. Iya. Ya ndak. Iki Pak Pur apa kleru sing dudut ya? Pak Pur. Lah ngopo? Iki 2000 iki. Iki jujul tuku Kok rokok. ya 2000 ya diopeni. Jujul tuku rokok. Oh jujul ora apa-apa. Wis pira-pira tampa ya Mas ya. Cedetan sakjroning Asik. Yo, utruk, les. Balekno to nok. Aku tuku wuur lho kisine. Nggih. Mbah Kakung, lha ndi to? Lah wis tekan kono iki, Mas. Wis mulih ya wis. Oh wis kondur. Apa wae. Matur nuwun nggih, Mbah. Ya. Mugi berkah paringanipun. Bacotke Mas ya. Lanjut. Cedetan sakjroning